Surabaya muda, ayo, hei, ae oh, ae oh, Wahyu Trangga Muda.
Thank you.
Wahyu Tronggomudo memang untuk Anda. Ha. Hot. Dari mana datangnya Lina, dari sungai turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Apa penting orang turun kesingit semali putih. Petang penting orang luyuran singgi bocor atau bali. Alo asik, alo asik. Lelaki bener itu alo alo asik, alo alo asik. Kini nolak kok gawe alih. Yan. Wahyu Tronggomudo maju. Ha ha oh sa Oh iya. a Mak Nos. a e Oh iya. a e Mak Nos. a e Oh iya. a e Mak Nos. a e Oh iya. a e Mak Nos. e a ha e Oh iya. a yo. Kalau niki lari kendor atau kuda pagene tekampung. Dadak Allah dadak gunung kang liwang-liwang teteh mati nanging loro. Ae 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 ae. Yuk, yuk, yuk. Ah, ah, ui. Yuk. Lina kami cari kamu. Pae kunjung mong bebatan sarung. Aturan tu caket watu sak gunung-gunung. Kirang kau latihan rawuh. Latihan kula lare gunung. Apun supe, apun lali pedung. Niat tolong apa bantu kula wong bingung. Ora duwe bapak, ora duwe
segai yuk. Hup. Ya tumandang prajurit ana palegan. Taksa singkot ing karya wonten ing rame ing karya. Ane karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Hoi, hei ho ah ho hup. Ya tumandang prajurit ana palegan. Taksa singkot ing karya wonten ing rame ing karya. Ane karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Ayo, ya, buka siti hup. Ya tumandang prajurit ana palegan. Tansah singkot ing karya wonten ing rame ing karya. Ane karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Ya tumandang prajurit ana palegan. Tansah singkot ing karya tanah minggu. Rame ing karya. Ane karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih. Ya. Ya tumandang prajurit ana palegan. Tansah singkot ing karya tanah minggu. Rame ing karya. Ane karya rame ing karya tansah sepi ing Tumyak gemerang dalam rahasia. Sameta ing kiri sameka ing kati. Tumandang ngayahi karya ning nagari. Aporan satru angkara murka. Ayo, ya. Tumyak gemerang dalam rahasia. Sameta ing kiri sameka ing kati. Tumandang ngayahi karya ning nagari. Aporan satru angkara murka.
Oh, eh. Dos. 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 Ya, semaput kabeh. Wis ora semaput iki semaput Ye. kabeh. Heeh, singane agek metu wis Oh. langsung Kota metu semaput. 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 Heeh, Oh, agek iki lho ana singa kalah karo jaran. Masa singa gagah-gagah diceruduk jaran kok semaput. Wahyu. Turangga muda. Ya. Ya aksesorisnya dicopoti orang Mas Santo eman-eman. Mau dilepas ndak ini? Ya monggo dibantu. Oh. Sembari. Iki langsung lagu apa di langsung lagu? Dipalarke dhisik, Mbak. Oh ya, Ya. aku maksudnya mesake sing jengkengnya lho Mas. Oh. Nah sing jengkengnya nek setengah jam ngono terus piye? Wah, susu mutah. Susu gumo. Gumbo. Dipalarke dhisik, Mbak. Iya, dipalarke. Palarke pelan-pelan karo ngenteni iki nyopoti kelambine. Lambi dhuwur maksudnya. Singgah kala singgah tan suminggah turga kalasa mingkir. Dong iki mau pas kirap ya Pak. Aku nembang iki. Singah sirah singah saka singatan kasat mata singah tenggak sing amulo sing bahu kabeh padha semingkira ing talanging jala niti kabeh sesakit lan sesuker kabeh sumingkir lumantar caos kunjuk syukur kala wau merti dusun bersih dusun saking Miryamba wetan nggih kari bambal warase murah rezekine Amin. nggih pokoke berkah sedaya langkah bambal Amin. waras anak putu kabeh amin, Amin. Nggih. Ya ditangeke Pak Yo. mun ndak bablas turu Oh, urutan esuk. Kuwi tangi sik yo. Klono sematana banter raja modha ing Panaraga siya kae
yo. A. Ayo. O A. O E O. A E. A.
salin sing apik yo. Bocah kok angel baline. Ayo yo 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 kondur sing apik yo. Ayo. Yo, bisa kenceng banget iki. Yo, a. Ya, ayo. Yo.
Yo kondur sing apik yo lo. Ae. Yo. Ah.